Wayang gelung pamuleting cokro. Pamuleting cokro kumitir kaneng asta. Kadangipun kakang Dimas Werkudara. Opo Kresna kakangku? Racuten dukamu dhisik. Mas padak nobo mau wikoto-wikoto bumo tekaning pati. Ajur kuandane ora kena dikukup. Wadya ingkang nderekake ingkang isih urip bubar maut. Ora ana sing wani ngembari kadigdayamu. Lamun to kowe mbujung mungsuh ingkang wis lumayu mongko kaming wadya andan ora prayoga. Mundak mengko gampang lena prayit namu. Kresna kakangku iki saka keparengmu. Pakuan randu kumbolo dipercayakno dening kakang Udawa Sakmadyabala. Dimas Werkudara tak kanthi manjing pakuan randu matangan. Pun kakang sedya atur priksa marang Kanjeng Yang Prabu senopati ning Kurawa ingkang bakal maju rumadyan ing paprangan. Yen mengkono aku mungkari manut keparingi Kresna kakangku Dimas Broto Senoyo. Jagadewa Bathara. Kakang Patih Bantala. Nuwun wonten dawuh ingkang pangandika Kanjeng Diwaji. Kepareng nimbali dumateng abdi dalem kepatihan. Rikalenggan iki beda karo padatan. Sira aduh ndak cedhake cedhak saya tak mraketake. Ingsun ora perlu mundut priksa. Bab tata tentreming negara ing Trajutisna. Amarga lamun ingsun mundut priksa, mesti nggonmu ngaturke negara tata tentrem gemah ripah lo jinawirak mesti ngono. Kawula non nggih. Mula ora perlu aku ndangu. Engkang baku ingsun bakal mundut periksa. Ingsun jumenoto nang negara Surateleng iku. Kaya-kaya wis ora bakal kekurangan. Inggih. Negaraku gedhe, jajanku jembar. Brana picis aku wis numpuk. Kadigdayanku kaya wis sinebut Ratu Digdayasti Mandraguna. Dasar tautate Jayeng Palugon. Garwaku wis wolu. Tur Sulistyo ing Warna. Nanging kok isih ana kuciwane. Lajeng menapa ingkang andadosaken kuciwaning penggalih?
menopo Kanjeng diwaji kepareng badhe jajah monco negari malih. Negari pundi ingkang dipun wespat wawas sekinten badhe ngungkuli kuncaranipun negari Surateleng. Aku ora arep jajah negara liya meneh. Inggih. Menopo diwaji tecih badhe kepareng nambutaken krama silaning pramudya jalui saning akrama. Menopo badhe mundut garwa widodari. Aus dudu kuwi. Kang dadekke kuciwaning pamikirku dene aku dumadiyurung madya padha nganti seprene durung ngerti sapa to sejatine ingkang ukir jiwa ragaku. Opo kakang patih ora bisa ngaturake? Waduh. Kapejahono ingkang abdi nderek. Nadyan kula menika sampun dungkap yukswa. Nanging duk nalika kula swita wonten negari Surateleng, panjenengan menika meksih Joko Tumaruna. Dados mboten ngertos sinten to ingkang nurunaken pandalem diwaji. Tinimbang dunia dungkap angin kula badhe matur prayogi kula aturi mundhut priksa kilurah Togok amargi menika ingkang sampun tiyang kuno mekaten. Eh iya Togok kula maju kok sajear nampa ganjaran lho tito made lho. Wah jiwa kene jiwa mbilung ayo nero ganjaran nginceng ngono kene entuk ganjaran ki cemantel akhir entuk rejeki sithik saling srengat senengane lunga ora ngejak kanca arep nganggo sandangan kok ngono lho kok ke kanca-kanca. Iya ayo sik ngono kuwi. Ada kowe iki jiwa sing apik ora tegel ngono kuwi. Kira-kira duwe rejeki rada punjul kuwi diratake kanca digak-gakke ngono. Malah dicantel-cantelke. Maju kok nggih sendika. Togok malegak legok. Trembilung kang sabuk bandil. Tejo moyo tejo mantri diwa kang kamanungsan wonten timbalan dalem diwaji kados pundi kepareng nimbali ngabdi catu goro Togok. Togok nun kowe tak timbali ya Gok perlu aku arep mundut priksa. Aku iki ingkang ngukir jiwa ragaku sapa Gok? Panjenengan mundut priksa ingkang rama. Iya. Pilih panjenengan dalem mundut priksa dumateng ingkang rama. Jatosipun Rama paduka menika mboten namung darai ngasudra utawi tiang sembarangan ugi nata gung binetara ingkang rumiyin nglenggahi negari Surateleng I Trajutisna. Rama paduka menika jejuluk Prabu Setija naraka sura. Prabu Setija naraka sura inggih. Lah saiki lenggah ana ngendi Kanjeng Rama? Ingkang Rama menika sampun sedo. Wong atuwaku wis sirna mergo layu. Inggih. Oh, jagat dewa. Sedane Kanjeng Rama iku mergo saka keparenging Bathara apa ya? Mergo dipaeka dening padha padaning dumadi. Lung,
Loh. Bilung. Wih ngantuk bucah iki. Bisa-bisanya temen ngelakoni kuwi. Nggon padang kok ya. Bijik-bijik tebok. Nek ora kuat kuwi. Mondora becaci. Piye lung iki mbatmu piye lung? Tak caoske priksa apa ora? Ayo piye iki diaturke apa anane? Ya engko ewangi-wangi ngono ya lung. Iya. Ih wale-wale menapa? Kang Rama menika rumiyin sedo. Ih wonten paprangan. Lho. Sedo lumadyaning paprangan. Inggih, mila mekaten. Lah, sopo kang mateni? Menawi wah, ora diperkewut kula badhe matur. Aja kowe jiku perkewuh, Kok. Ingkang nyedani Kang Rama menika nun sewu malah kengeyang piyambak. Nata Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Lho. Dadi aku iki kewayah nata Ndarawati Prabu Bathara Kresna. Oh nggih. Lah sababe apa, Kok? Kontap ngebai jagat Prabu Bathara Kresna iku Narendra pangayomaning jagat takut tadi malah mentolo materi putrane dhewe. Lah menika dadosna kawulingan. Yen tata gelar mekaten ingkang kangge dasaring perkawis menika Kang Rama menika rumiyin kagungan garwa ingkang sanget pun tresnani asmanipun Dewi Mustikawati ya Dewi Aknyolowati. Ya. Menika dipun gunjak ingkang paman Raden Sombo. Aku duwe paman jeneng Raden Sombo. Nggih. Saiki oh pun sedo. Pun sedo. Ingkang nyedani ingkang Rama Prabu Setija. Banjur Kanjeng Eyang mrino karo patine Sombo. Ingkang ora bener. Lah niku mboten ngoten perkawisipun. Tiang kula ngertos piyambak. Menawi babagan menika ingkang Eyang Ndarawati menika rumiyin sampun dipun semanggakaken Kang Rama Prabu Setija. Adimu Sombo kenar tok pateni ya. Kena nek tok uripi ya becik. Blak-blakan rumiyin ingkang damel obor-obor menika malah kula. Aut yang kados keng paman Sombo niku yen ngantos dipun tolat ing asanes tumindakipun wae rusak-rusakaken. Armenipun nggih banggarwanipun tiyang asanes. Pancen nyoto tiyangipun bagus. Pawakanipun Bambang branyak. Ladak polatanipun tur micara. Swantunipun sae. Sampun bagus, pinter, swantenipun sae. Cacatipun lagi antukan sekedhik. Namung menawi wonten tiang ragi melek, nginceng mawon. Wetegel garwane kakang dhewe iki. Kibang, lah ngantos dados lelampuan menika. Bang aja menah swargi Dewi Mestikawati ki putri karo bojo kowe. Yo sir arep nggih Bang. Ora ming kongkon kok mingale. Mandamu yo ngono. Olong bilung. Mangka aku ki nek lunga yo ora kena diwatesi pirang-pirang bengi pirang-pirang dina ta bojoku nang omah dhewe kancane ming cah loro cah cilik-cilik kan. Raya aku ki ming deg-degan terus. Kuru bujumu kok lung-lung. Melenggang meniko diwaji. Perkawisipun meniko sinuwun Ndarawati namung paring pengendiko. Kae-kae-kae-kae-kae. Sing labui karo adimu Sombo. Nek bisa lan tegel tok pateni karemu. Neng siji. Pamanmu Janaka. Ojo tok pateni.
nek nganti tok pateni aku sing ora trimo. Wong kurang pring sulampan menika kados-kados kula ngertos piyambak ingkang Rama Prabu Setija niku ya ora wani karo Janaka. Wong duyak nggih mlayu. Aku Janaka niku ilang lap. Yo wonten kabar nek Raden Janaka niku sedo lajeng Sinuwun Durawati mentala nyedani kang Rama Prabu Setija menika. Mongko bakda menika Raden Janaka niku sepriki tesih gesang. Jojo muntap lir kinetap Niktro kucak ngundaran dir Eng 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 Togok Kulo Bareng aku nompatur mukan ditrewoco Nanging ingkang dadi sumbering perkara kok durung cetha nggonku nampa. Upama kok aku nyuwun priksa Kanjeng Yang Prabu Bathara Kresna. Prayogi sanget. Nanging menawi ndaratur kula sampun ngantos dinten menika. Sebab menawi sowan dhateng Durawati kumplang. Sak menika Perang Bhartayuda menika sawek rame-ramenipun. Sinuwun Durawati tentu wonten paprangan Tegal Guru. Aku butuh arep ketemu karo Kanjeng Eyang. Tak susul onong Tegal Guru. Ampun mangke mindak klentu penampi. Kirang bejani pun kesonjo boyo. Kok, kowe kudu manut. Aku rangan tiwadya bolo. Amung kowe karo adimu kang tak barengake nderek. Awit yen aku nganti wadyabala, mundak dianggap aku mungsuh nekani. Butuh kutukan paprangan ora kok bakal melu perang. Nanging sedaya nyuwun keterangan Kanjeng Eyang. Nyemanggaaken lan bundaratur kula. Kakang Patih kula non. Mangsa bodho negara Trajutisna. Ingsun dina iki jengkar sedaya sowan Kanjeng Eyang Prabu Durawati. Diri akan sugeng tindai pun diwaji. Ayo kok diri nolakuku. Monggo diwaji kulo diri akan. Gaton punuknya Gaton punuknya magulingan Togok kula Sajai katon mangu-mangu rasaning pikirmu kok kono sebab apa Anggen kula kirang sekeca raos sing manah menika Paprangan Tegal Kuru menika sawek rame-ramenipun perang Bhartayuda. Kuwatos kula menawi panjenengan ngantos kesonjo boyo. Aku iki dudu mungsuhe Kurawa, dudu mungsuhe Pandhawa, Gok. Tekaku ora nggawa wadyabala. Aku mligi bakal nggoleki Kanjeng Yang Prabu Durawati. Apa to sebabe kaluputane Kanjeng Rama? Teko Kanjeng Eyang mentala nyedani Kanjeng Rama. Nek pancen mengko wis mapan perkarane aku ngerti. Pancen Rama Prabu ingkang kleru
aku ora bakal mbilani. Planing keng baku, sak suwene aku dumadi. Aku durung tau nyaske pangabekti ana sane Kanjeng Eyang. Panuwun kula menika benjang menawi sampun bar Bharatayuda. Dados medalipun menika selo. Rasaning pamikirku ora kena kinaya ngapa kok kudu enggal aku pinanggih Kanjeng Eyang. Nyemanggaken ayu ndaratur kula. Togok, aja kowe kuwatir kok. Ana ngendi pinanggih Kanjeng Eyang kudu aku nyun priksa. Opo sebabe Kanjeng Eyang mentolo gawe patine Kanjeng Rama Prabu Setija.